Berarti pira, Mbak? Wis. Ting. Ting. Liyeng iki jagung Aku ya, matur sak nuwun, tongko Nek. lho ya. Tambah 2 kilo nggo apa ya? Aku tak pengen nambahi pemirsa Lah, batine lah kok. Nah, Nek Mbah Lui senengane ibu pemirsa. nah, apa? Nang pasar iki rong dino iki jagung gak ana, Mbah. Aku bingung nek ana tak tuku, Mbah. Kadang kala ten jomplang spur, kadang kala nek gak ono. Kene. Api-api iki pemirsa. Iki cerneh lho, Pak. Iki cerneh wis. Diciri. Niki sampean golek bibit nggo cenah. Iya le, sang. Mbah sampean iki sawah sing disoteng Tante Deni kuwi. Iya iya. Kita ana bumi, Mbah. Iya nek Daerah ndi, Mbah? mbung ndi le. Alah, sing dadi ndekne mancing kuwi ya ndek sawah. Ya kono sang kono ora mbung. Oh, mbung ndi kuwi, Mbah? Mbung Mbak Romo. Wah, Mbak Peri. kuwi. Mbak Peri. Aku ke petakon mbek semalani terus mbung-mbung di kok apik mendungi aku ngono Gus. Aku ora nek mbung kono. Nek sendang merah ora ngene mungkin aku ngono. Mbung Mbak Romo gedian. Mbah dia Kowe rono sampean apa diroh? Mbung nanti mbung ya. Karo Mbak Dian nggone Etan didik wae. kono. Edik yo edek. Sing bari nang kono tek bari. Kowe ambek bae. Bari. Iwake kuwi iwak liaran apa diweri bibit, Mbah? Bibite pramen. Sing itu to Mbak Romo. Wis pandi wong-wong. Hanya jadi jaring kae. Wah. Badan iki apa takok lali terus aku. Apik canggone. Sampai Tapi ya. tapi yang di bocah sih kudu diawasi. Iya le. Jadi wong Jeru iku bisa, jeru. Iki kaya embung daerah Jepang kono. iya. Ya nek wae. Ya nek wae. Nggonku kono ya Iki dicemplungi, pancingi. dicemplungi Pak Lurah biyen jaman biyen. Lele. Badan iki embung. Tidak nek sawah sampean kentang ngono, Mbak. Iki konten gini wis. Nah, aku penasaran, "Buh, iki berarti kok kentang aku?" Kurang pernah. Nek lombok kowe mek dongnyok ae. Sampai nyicil menyok karo Dongnyok yo. Sampai. Konten Mbak dia yo. Walah, akeh Mbak, winane wis tak dol lho, Mbak. Wis tak doli sak nganu. Bener ya yo. Apa lagi didol, digo apa-apa, digo tuku beras yo. Nek kok buah dadakan kuwi lho. Buah Digo dadakan. apa pokoke yo. Wis entek, Mak. Bisa. Bareng-bareng karo ning kono rene. Tak berarti Pak. Iki nang pasar doane Mbak aku golek. Iku nanya. Mari jalan. Ana putih, Tapi kok cek murah ya? putih 7.000 Jadi langkai larang ngono, Mak. Kan renek iki maksudnya kan panenan padha gagal. Gak Pantikus. gak nganu, gak kabeh metu. Kabeh. Tapi regane mau 5.000 sekilo. Iya. Medun. Rantai Rantai 5.000. 6.000, Mak. Putih malah 7.000 nang pasar lho, Mbak tapi. Mbah anu sapa adol nih Tiga wong, Randu tiga 6.000. wong. Yo lah tiga bakul wis kulo bakul. Yo larang. Nek tiba bakal ya dhewe nang Pak. Nah, terus yo kan. Jawa malah anu ya. Jawa, tanggoku kadang pesen Mbak Dene tak dol, tak longi, gak tak longi tahu Mbak Getun. 5 iku bungker kabeh Mbak ora tak longi. 12 ndang Wah. nepes loro imbalong tak dol. Lo apik kan. Yo mrecit lho. Iki mau Mak. Kau mah Wah iki mantan iki kan. resik-resik. Ora ini asli, mantan kok Tanjur. Loh, tapi apik ya Mbak ya. Mantan iki ngene lho masa mono. Ya, bibit Mbak. tak peme. Tak kira sampe tuh bibit pepes-pesan ngono iku lho, Mbak. Mae pepesan terus aku mek yo. Kurangan sak empung tak mek aku. Tak ijek dhewe. Mbak gue nyulang metere Mbak Icer. Tak ijek dhewe yang kurangan. Aku satu urip ketaan dhewe. Kok ketaan dhewe, guys. Jenenge kebutuhan Mbak, kebutuhan akeh. Sak empung manci lho. Cek duit untuk aku ya. Atur piro Satu Mak? juta, tak juta. Ini adol endi? 150. 100. 100 Pirang sak iki? Yang sak. Patang sak. Oh, ngerti ya Mbak ya. Oma sak sak iki 250 rene. Sak sake 200. Tani memang Luwih ini to. to. Ya yo Terus 250 200. Yo ora mau sanggup. Ki nek janggele niki didol ora Mbak? Gak leh, nggo mau dijual. Janggele dienggo titik. Apa dijual?
pengen jamur. Loh, iki kan dulu media jamur janggel iso. Iya. Iki malah apik lho ngene Mau iki. gawe Mbak Ika. Nganu Iki apa ragi? Apa suweneng Mbak tak oseng wah jamur janggel. Pak Mau. Eri kae tak Entah gawe mau dadi. Ragi. Iki Gede. bibite tuh Korea. bibite. Eh? Tuku nang bibite. Bibit apa? Bibite jamur. Lapa tuku jamur dia tak jadi ya. Rek. Kok toto lah ya. Oh. Janggel. Ragi kok. Oh ya diragi ya Allah. Sampai Apa katul. dulu jamur tiram pemisah Iki katul ya. Terus Korea. Iki Korea barang. Nek tiram kan ana bibite. Iya Kok nama. tau ndadekno Mbak pisan. Iya. Iya, mudah sampai pengen bolak-balik kok. Tapi nang pasar luang lho iki harus didol jamur janggel. Enak jamure koyo jamur dami kok. Api kok. Aku udah dileng dek cilik turut-turut negalengan golek jamur dami. Ya Allah. Enak aja sing jami. Tumpukan iki pemisah. Aku ki ndang res-res. Saiki ra enek. Saiki gak ono ya. Nek tas saiki, Duk. Saiki ki kok layu ning orang sapi. Ora jaman tumpukan gak enek. Ngene iki tanggoku golek ngene iki lho, ngene iki nek sing Dhisik nek jamur dami ki wayahe pas udan deres. Maksudnya udan deres. ya lembab Nek wayah iki wis mulai tandur ngono kae lho. iki wis mulai apa Dami ini jenenge, kan Mbak? ning tengah-tengah sawah. Piye nek Iki ya sana ngene kan. Ditoto sik ya. Katul. Yo katul san Korea mbek ragi dianu. terus berarti diungkep. Diungkap. Ragi biasa ngono kuwi. Iya ragi. Ditutup nganggo layar nih lho, Ya, Mbak. Kudune ragi kape. Telaten kudune kat telaten Anu, dadi nyirami terus. nyirami. Oh, dia Ngirim. nek jamur kan lembab kudu nggone lah kudu Iya, ngaru iya. yo cocok sih asline Lho, hutan Mbak. kuwi nek apa gak anu ya bosok. Oh, Nek lho. ra iso. Iya. Ora iso bosok. Ora iso dadi jamur. Ora bosok dadi. Kancaku wae budidaya jamur jangger rong tanah gak berhasil. Yo kuwi gagal terus jamur tiram. Nek jamur tiram gak betah suwe yo. Iki ro minggu tukul. Abote budidaya jagung seger-seger. Itu berarti wis bar arek di pilih tok. Aku eling iki mbok Dwi ku anggar panen aku ngewangi ngosrok ngene. Ya ngosrok. Heeh. Asap Pak Diku ngosrok aku ngewangi ngosrok. Sipilan ya kok. Sipilane kok. Ngepelane gampangnya mbok iki. Iki sipilan. Gong aja urung jajan. Ayo tarik iki. Tak. Telaten. Mbak apa iki sak-sak. Ini mah jaju. Bulan mbek ae. Ayo. Oh, benae mbok ya, Mbak. Ki nganti ana sing dipangan tikus nggone Solone. salone tikuse. Maksud dipangan tok akeh. Pak Lurah kuwe ya sing bagian kidul kuwi dipangani tikus tak Mbak. Iya. Iya. Tikuse lah. Sum. Kalau aku ndikutin tikus keras dok sudah ya. Ora nek mantan cek dadi kopet ya doyan. Enggak, yo. Tapi Tapi kok iso entekno yo. entek lah. Lesu, tikus lesu. Anu kok dipangan bengi mangane bengi kok. Ane bengi. Mangane bengi Iya, ge. pemirsa. Pengen kira ngarang pangan tikus. Biar pet, Mbak. Anu nek tak kunci nganu blereng tenanan. Oh, Tak kira tak kunci pemirsa lho, tak kunci ini blereng tenanan. di anu ya didono. Iya. Mbok kunci berarti didono ngene. Baik ngono biasanya. Aku pengen gak anu. Biar pet cahayane lali ra dikunci pemirsa. Kadang ki goyang-goyang lek di anu kok. Iki lho nek dicekli ini goyang-goyang. HP-ne gawe. Kok HP ini kok ya kayak upai. Kok apa namanya stabilizer e. Sing dhisik, sing opo. Mbak teh tuku HP sing dia 17 ki anu kena spam ora wian. Gak. Ora yo. Jajal tak ono konter ah. Wis ilang kok HP-ne, alu ilang. Wah. Bilang kok. Tiba budrep. Lah sepokno kartu terus anyar ki gak kena Mbak. Kuwi Main ke spam ae ki. boh yo. HP ki col anyar gak tahu yo. Terus ilang HP-ne. Iya. Ngerti lah. Kan kok lain iki. Iya. Nek HP-ne Mas Santo kae nganu. Pas mampir nang tol dibegal wong dicolong. Kok Nyokel. nek begal yo. Salah nang kota Ini ya. jake, Mbak. Alah ada yang tuh. Tapi jare krungu Mas Santo kecekel pisan. Nggo mobil lho Mbak, rombongan nggo mobil. Lah jenenge menepi Mas Santo nepi ganti ban kan ora krungu. Dicongkel dhuwit 50 tambah HP kuwi dia. Untunge ora HP iki sing digowo. HP ku dijoli HP iki. Ono ban. Iku HP ku gawanku ndek kae tuku second. Tahu ya ento yo. Tahu.
Aku yang ceritanya aku dikune bojoku diapa-apakno aku yang ngono. Walah, iki untunge mau duwike 50 tok. Sangu pirang juta sangu budal kuwi dia desa. Wong megak ya melok ilang. Iya, Le. Mumet aku golek ijole. Ya kudu tanggung jawab. Terus idone anu kok tuku HP-ne bose nyicil ngebon sithik-sithik ngono. Lah aku ya tangisan lho Mbak, telepon bose, telepon koncone. Iya kae ya tau ya. 8 dina lho pemirsa. Yo teraris iku wong dalanan iki piye Kudu hati-hati digowo ae lho dikimpul lho. ya tak kon nang ndi lah tak gimbal, Mbak. Disalahno. Kok iso ora krungu ya ora krungu ya. Lah mesene kan dikakno, Mbak. Mesene kan dikakno menepi nang kok dalan tol niku ndak ya Heeh. alah ra gagas. Wong asine iki bane kok ngene diganti. Komplotan nggo mobil dikira nguyah ngono lho pipis. Ini kok nyebrati iki ya, Di? Ya, ya. Oh, dapin tak kira. Kau mah tuku jagung. Tapi jadi mau.